pirang-pirang dina anggonku ora entuk pangan. Apa aku lagi kesiku dening Jawata Atitik. Ora ana kewan kitang menjangan kancil siji-siji orang liwat kemliwer ning alas kene. Yo. Kowe lah kaya ono tejo manter nyon ayo dolangan. Yen tak waspatake gantane kaya satriya. Yo coba lakukan.
Macan bisa toto jalmo. Waduh. Wah, Truk. Ono macan bisa toto jalmo, Truk. Wah, Jan. Ini tapi orang garing. Ngatasin macan kok bisa toto jalmo. Lho, Kang. Piye? Ono macan bisa toto jalmo lho, Kang. Macan bisa toto jalmo. Seseorang sudah jalma toto macan. Bus. Kok diwalik orang ini? Sarah dulu moro kakinya kuoso bukan dadi aranmu. Takon aku. Aku sing tau reksa alas kene, Gus. Senengku Singo Bremono. Ayo, ngaku semoga dadi aranmu, Gus. Satrio pamadyaning Pandhawa. Raden Permadi kasihku, Permadi dasar Keparanyata. Para kawan mburimu kuwi jenenge sapa? Lolo Gareng. Sing gedhe dhuwur kae jenenge sapa? Petruk Kantong Bolong. Buri dhewe kae jenenge sapa? Ora duwe jeneng. Wah, Kang. Mbok ora ngono kuwi ta, Kang? Srawung ki ora kena pilih-pilih. Iya bener, Truk. Srawung ki ora kena pilih-pilih. Ning mbok ya ora karo macan ta, Truk? Umpama ora macan ki mangsa daginge menungsa. Gareng dadak ngaku sok ben nek luwe pocape luwe goleki kowe lho, Rek. Goleki jenenge Gareng ning endi? Tandak cekel sak anak bojone gaglak. Mangan Gareng urung wareg, goleki kowe Petruk. Goleki cekel pangan sak anak bojomu lho piye? Bareng goleki aku ora bakal ketemu, Truk. Arep digoleki ning endi-endi to ora nang ketemu. Kok takok-takok le warung ngono to. Bagong omahe pundi? Ora mungkin weruh. Oh, jenenge Bagong. Lho, kok ngerti, Truk?
Kowe dhewe sing ngomong wis to, ora usah ngelak iki. Awake dhewe iki sak ombyok iki nek kepangan sio kepangan kabeh. Saro dulu. Ono mari gawe opo? Kowe begal marang lakuku. Wah, mati ya wis. Ora sajan wae wetengku luwe. Kula manut salah siji bakal tak mongso. Piye? Kowe ngomong piye? Jaluk kancamu siji wae bakal tak pangan. Kancaku siji wae mbok pangan ngono. Iya. Halo, sing sikile pincang lho. Iwake kemripi ya. Oh. Ratok. Encane tawa-tawane macan. Oh. Ora, iwake alek ngono kae. Lah piye? Apa sing gedhe dhuwure? Gajih tok kuwi tapi. Oh, bola-bali wong ora urus. Angkane kok pakake macan. Kabeh-kabeh tawakne. Ora, aku ora seneng. Lah terus sing mbok pilih sing endi? Aku milih kowe wae. Piye? Kowe wae. Aku arep mbok pangan. Iya. Ora sudi. Ora bisa wong nggo pangan macan. Monggo ndara, bangsa bareng. Saro dulu. Pancen kowe kepengin mangan daging manungsa. Ora usah dadak ora kawan ayo iki permati wae. Tak kira ora entek mbok pangan sak anak rabimu. Ora to. Kok entengake patimu Gus ya. Ora tukang lawan tadi kaklak tadi sing waduk Gus.
Permadine iki tengalas gondol macan. Ya kene rambut tututi. Wah, kula mlaku men tekoso kok ajeng nututi macan mlayu niku pripun? Wah, iki ya padha wae. Ora guna dadi pamong. Wong Jodipati kare nampa kaupungan
cepake kepesan beling dan gelas pecahan cemprong kalian dikerok bubule aduh pokoknya udah gak apa-apa kok mamane lho bagel iki mesti aku mesti gendera mati iki malas badok macan yo kira mbok tulungi ra iso mlayu wah iki apa doae bagel dikum aku ngomong mau kuman bagel dikerek ayo bagel cepake gunane suket sing akeh dikropok kita terus iki jane iki piye bagel Semar dikum terus Gareng dikerek ya bagel dikerek ya lah banjur kowe ayo ayo beli kowe lah Petro iki nyapa to kok iki umpamane aku ora wae mamane aku ndara lah Petro iki nyapa aku ora ketemu ndara kok lah banjur aku ora arep ketemu ndara aku minggat aku nipir kok ora urus gak bali kok urip dah Petro umpamane lah iki Petro karepmu kok oleh aja kakean trigis wae tapi tulungono bendaramu selah kesakake aku wong tuwa ora iso ngapa-ngapa oleh wah bro iki sing sentoso do baumu tro gede-gede puno kawan gede dhuwur gagah iki kowe kok piye yo Gam ya piye arek nandangi ngono kok angel men wah oh ngene Gam padatan ki aku ki kudu lali ben dadi wani aku kudu ngedan ya banjur aku golekno kemadoh kok piye golekno kemadoh iya aku lek harus yen kemadoh aku mau ning nalas rohe rawe kemadoh aku lek harus kok rawe iki ra gatel sing gatel kuwi kemadoh wis to kemadoh ora eneng enenge rawe belum ya nyon ora ya wis wah jangan kok iki jawangan kok kemadoh ki ora rawe iki ora gatel ya sing gatel kuwi kemadoh wis to iki lho saumbiane iki dirasake sik ayo iki dirasake sik aja kakean maido ngono kok kakean maido male wah kowe arep mbok ping pira to rawe iki ora gatel iki bisa ndok iki dirasake sik tempo 5 menit ora gatel dite bali wah wis atur kakok wis samono gerang kok aku ki wis suwe ngene jenenge kemadoh kuwi lagi gatel nek rawi iki ora gatel Gam mbok arep sak pira to mbok kene aku rawi iki ora gatel bola-balik diomongi sing gatel kuwi kemadoh sing yemis iki dise sakisi bae kok ora gatel ayo reng tutup reng jalan reng ayo
Petro yen kowe kepengin pas duluramu apik-apik karo aku patrakmu jaya ngono kuwi Yayi ngopo piye wong kene enak ngantuk kok mau uncal kene macane karepmu piye wah sing ora hati-hati kuwi kok Kang Gareng ing atase ngerti kene iki doyak-oyak macan lah kok malah enak-enak ngantuk iki coba kene iki sing ra hati sapa oh wis to lah iki tak uncalke nggon macan kok ora dikerah macan iki kok iso iki piye oh aku Triwikrama lho Triwikrama ha iya lho ampuh kok lek mun Triwikrama iki piye mbok aku mbok uncalke macaran mau bareng aku mbok uncalke aku digulung-gulungke karo macan diolak-alik didilati diolak-alik meneh bareng aku melek aku Triwikrama macane iki tak peliriki ngene iki lho ngene iki kok nganti kaya cawen ketok polo kawang lawane dawuh den sing iso nulungi aku mau sapa nggih pangestunipun kula kowe nolo Gareng nggih ora nyono ora ngira jebul kekendelan mung tapi kowe bisa nyambung nyawaku Gareng nggih pangestunipun Ndara nggih sasaget-saget kula saking gedene panarimaku iki ana dhuwit 200.000 mara tampan ana matur nuwun Kang Jara mati apike ramun lho Truk duwite Truk atusan ewu loro Truk anyar-anyar lagi lek ketok Kang 200.000 Kang ora pengin kling Petro kula wonten dawuh ing atase kowe sing sentosa dodo bau malah jine getih wedi mati ora isin karo Gareng sing cacat sikile wah nggih dasare niku pun kalah kamu kok Den atas riba-riba nih nggih Gareng niku luwih kuasa saking kula nggih bocah niki wah jan kula nggih gumun tok kasetane niku ya jan enak tenan tapi wah jan sing dindungi apa kula nggih mboten tekan pokok ini ki mampu oleh buat tua aku ya aku wah lah iya to ing atase mung sak Gareng lho tapi anu lho Den kamu saploe teng alas niki kasetane kedapi-dapi ya iki sak elok tenan sing dinono ya Wes aku hadiah sekti aku lho. Lah iya lho kan. Aku ki dadi adhimu ki mbok diajari. Iki ngakoni aku ora. Setanmu ngurungi ngono kok. Yo. Pengen banget sewu. Oh. Anggepe opo? Sing ayak macan kene kok sing nampa duit kono kuwi. Ya marep ki sithik edang 100 edang apa piye ora iso. Aja diwae terus. Gareng iki ciri kisah iki kulino dermis dah. Angger kancane duwe-duwite le jaluk
Mandi dremis ndak tuman. Aja dikai lho. Eman-eman duitmu. Bareng dremis e rampung. Selawe ya, Tru. Oh, padha wae. Ya piye sih tahanane koyo ngene. Lagi R. Monggo Ndara. Masan kula pasrahaken panjenengan. Wala kaki suming kira-kira kawan tak rampungane macan kuwi. Janggani Rasul